Ya Rabbal Alamin. Sapa sing sok nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine didawane umure ngono kae ya, Truk. Pancen kaya mangkono Mas Garek. Ki Mbak Yurinfi sing nenggani. Ayo sing nenggani. Dikon juga ora. Sepoti mecah marang sepiring swasana. Mula Mbak Rinfi katuran jumenengi pepanggungan. Yuk. Hey. Wilujeng-encing selamat pagi, good morning Mbak Rinfi Ananda. Good morning. Waduh Mas Akbar. Nggih. Pokok bintang tamu niku nek nunggoni gelem nunggoni nganti goro-goro niku teng ati niku ayem. Oh ngoten. Nggih. Dan jenengan biasane napa mboten ditunggoni sampai goro-goro to, Mas? Nggih. Oh meneng lho. Mboten niku. Mboten to. Biasane sampai bar nek nunggoni. Sapa niku? Loh, rencang-rencang sedaya Loh ya harus no. Mas-mas yoga, mbak-mbak sinden. Lah nggih. Nek mosok ndalang apa ngrawite mulih setengah wengi ya anu no. Apa ora ditabuhi genset kok ya mungkin. Ya. Masih semangat toh Mbak Rinfi? Alhamdulillah masih semangat. Tadi acara sore di mana tadi? Tadi acara sore di Mojo Kediri. Rampungnya jam pinten? Jam 9. Campur sari nopo jaranan Mbak Yu? Campur sari. Wah luar biasa. Ning wayangan yo jalan, campur sari yo jalan. Mbak Elvi jalanan yo jalan kok. Jalan Mas, kula niku tayub yo jalan lho Mas. Oh iya, tayu barang kaya aku roh liwat ning FYP TikTokku. Nggih ta? Tayu barang. Tapi aku tertarik karo apa kuwi jaranan jenengan napa kuwi mau lho senderewe. Senderewe. Kuwi duwe bayangan Pripun? sok rabi aku arep anu nanggape jaranan terung aku. Jaranan senderewe. Oh jenengan nanggap grup kula mawon Mas. Punya to. Oh, gadah to. Jaranan terung aku. Mergo nek dalan rabi bayangan wis biasa. Biasa. Kudunya dalan Yo rabi nanggape yo ngono kuwi. Jaranan senderewe kok awane ayo cerewet bengine yo kuwi bengine balaman jaranan senderewe bengine ya kuwi tayuk. Tayuk. Ya yo. Jenengan boten kangen. Hah? Boten kangen. Kangen karo ibuke kuwi lho. Yo, napa? Nembang napa? Bebas. Engko bar nembang satu tembang, gek bareng-bareng karo sinden asap. Oke. Bebas wae sing sakinan. Apa anu piye? Pakai MP3. Oke. Apa? Wis gamelan apa? Sing sakinan wae. Jaran-jaranan yo Mas. Boleh, apa kuwi? Oke. Apa? Manut Mas Heru. Oh ya. Apakah itu? Ayo Mas Yoga ngendang. Sopo Mas Patrick? Ayo Mas Patrick. Mas Patrick niku. Tak kendali dhewe lho ki engko lek kok bingung sing ngendangi kok. Iku ponakane Pak Rudi Garek. Oh Masya Allah. Aku ngerti aku. Nek kula ponakan nipun Pak Diulo. Kula nggih. Semoga keberatan. Napa iki lagune? Kok iso? Tinggal katresnan. Oke, ya. Sampai jaranan ya Mas. Siap. Full jaranan. Engko terakhir Mas Patrick sing sakinan terakhir. Yo. Dadeke ninggalkan pesanan cara jaranan. Sesarengan Mbak Rinfi branding jaranan. Yo. Dadeke.
Oke. Telaske Mbak Renvi. Ojo lali padamu uga manekane Hoi. Tetap di tempat Mbak Renvi. Oke. Disusul Mbak Patricia, Mbak Aulia kang sarta Mbak Galuh jumeneng bareng. Heeh. Monggo jumeneng. Heeh. Niki minangkani saking Pak Janoko Pengkol nyuwun gending menika. Heeh.